Nonamit pasang Kalimantabi mugi tinebena ing tulak sari bibi kula ingkang sowan. Kowe iku sapa? Lho. Ing menapa paduka bibi tumambuh kalian kula? Lho la iya kowe iku sapa? Kula pulunan paduka ing Dwarawati pun Kresna bibi. Apa sababe dene jeneng sira nganti tak tambuhi Kresna, Kresna. Kowe dumadi ana marcapada kene darmamu minangka dadi apa? Inggih. Kula menika dados pamonging para kadang Pandhawa, bibi. Yen pancen kowe dadi pamonging para Pandhawa, tumuli saiki sawangen adimu Bima Suci digawa munggah menyang kayangan lan dianggep luput karo Bathara Guru. Tan wurunga Bima Suci dicemplungake ana candra dimuka. Yen pancen kowe dadi pamonging Pandhawa, kudune ora ana kedadian kang kaya mengkene, Kresna, Kresna. Yen kaya mengkono ndi tanggung jawabmu sarta ndi darmamu minangka dadi pengayoming para Pandhawa. Jare kowe Ratu Kondang Kalok Kajana Priya, Ratu Titising Wisnu. Kresna, Kresna. Beda apa kowe dadi pamonging Pandhawa? Sarta ora ana gunane kowe dadi Titising Bathara Wisnu. Kowe apa arep wani karo aku? Mboten. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang bilih kula wantun kalian Paduka Bibi Kunti. Paduka menika pepunden kula, Bibi. Mugi sineksening jagat kula mboten badhe nami Kresna. Nanging kula mawi tetenger kala Martyu. Inggih kala Kesawa, Bibi. Banjur karepmu kepriye? Kula aturi Paduka lenggah kanthi prayogi. Kula badhe nyuwun pamit minggah dhateng kayangan, Bibi. Kula kados mekaten hingga awit saking pamecut dawuh Paduka, Bibi. Kula nyuwun pamit badhe sumusul kadang kula Bima Suci. Dewa tak jaluk adikku Bima Suci.